Kene tak pangku Surya Radi lenggah aku tak ngendika karo sliramu tak jebel basaku karo sliramu mergo kowe kuwi calon bapak nembe calon sesuk ndek sapa saiki ndek sapa boten ngoten menika piye to sak mangkenipun menawi kula sampun resmi dadi garwa panjenengan mbok bilih kula saged nyaosaken tresna kula kejati sang kula jiwa raga kula kagem panjenengan ning sakmenika kula kaliyan panjenengan menika nembe dipun calonaken calon iso sida iso ora saiki dicicil bisa kaya wong ero wae nyicil panjenengan menika aneh lho dia cerita panetok aku ki wong sabar menawa saiki kowe durung gelem ngladeni aku ora apa-apa sesuk yo ora apa-apa tak enteni ya piye ampun santen to pangke menawi kula menika sampun boten raos kula boten rasa mentul kasok panjenengan kula tak matur merentul manah kula menika atimu merentul ing sak mangkenipun menawi kula menika sampun gadahi raos tresna ingkang kasong dhateng panjenengan yo kula tak matur niku dasar menika kula nyuwun pangapunten desa yo nek saiki durung bisa wangsulan ora apa tak enteni kula nyuwun ning tenan lho ya inggih kowe aja cidra janji sesuk aku mesti rawuh mrene meneh tak telateni saben dina aku arep rawuh ning kamar iki ya apa begitu anggrisane nek dina rampung aku tak ora kundur ning Kadipaten Kuningan nek aku durung kakon boyong sliramu nek apa dina rampung tenan lho ya tak enteni inggih mate menawi manah kula menika sampun urung panjenengan pundhut karo manah kula tak toto langkung rumiyin aja suwe-suwe tak enteni tenan ya nggih paman